Aku ki ngarepmu niki malah diseneni wong-wong. Jane suaramu elek lho ben Harimin. Ah ben Harimin apik malah. Meneng ae kok. Jenengan mawon Pak. Nggih jenengan mawon lho Mas Harimin. Saged kok Ndang. Aku tak sangoni 5.000. Nah, niki pundi? Aturke kok. Tidak kuwalat. Lah iya bener kandamu. Suwono Mas, suwono ya. Lali sumber kakiwasan. Suwono kan? Suwono. Ya urung pisan kas kok ya. Pisan kas. Aja tindak kuwalat. Lah iya bener kandamu. Lali sumber katiwasan. Lah, pirsa ta? Sak bawa do kundur lho. Iki lho, iki urusane karo Mas Harimin, ire. Iki ngene Mas iki ndum yo ora rata. Ndum ora rata. Ngene, ampreh padha entuk berkah barokah sing maringi yo berkah awake dhewe yo berkahi. Iki salurna nggo yayasan yatim piatu. Piye? Rasa ado-ado. Bojoku yatim piatu mak yo wis gak enek. Piye? Salurna rono apa piye? Ini mboten anak yatim, wi wong yatim. Oh yatim. Nduk, monggo-monggo sembah nuwun Pak Prapto kasampun kebareng asung panglipur kemantar Kang Harimin. Alhamdulillah. Ora ngono yo ora gayeng kok. Niki pripun nderekaken Kang Gareng nggih? Ya Kang Gareng. Nembang. Sapa? Dewe ono. Halo Cok. Niki kagem Kang Gareng saking dalem Tumurjo. Nek spot iki anu, si rodok sigrak. Spote sigro. Monggo.